Meringis. Kene iki lak kepayane. Aja tapi arep gak adus telung dino. Ning kene kortura turu mangan turu gak adus. Lah anak itu nang pakai barang. Aja. Mungkin. Apa ini? Malaman. Nama melapar. Ke bawah ini. Jempit kayak orang pers. Hah?
Mati cuman. Jemprit kayak mana emprit. Kepriwe. Nyong ora paham kok.